Srikang di Samboyo Mudo. Ayo deh, Goyang Siti, single Siti, nah. Ayo dong. Ayo makin orang akan bergelati kemarau sirkadi cilik. Yuk, jos, yuk, he, jos. Yo. Ayo. Thank you.
iso ah ya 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 lo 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 ah up nyoling suling ame arek Surabaya esok eling sore ya eling eling marah bang boyong muda utang kali pulang ya kali arep nyebrang ke ana uwate etang gati kulam ya gati tak timbang timbang ada abote desa ngagunong tengah-tengah bukan lagi hatiku bingung desa tak bingung apa mikirkan di mas bakrun mas bakrun mas apa korong soan wiki ku ikaro sopo mas bakrun hingga mini yang nonton jaranan bangga yang mudah background trainer lo mas Bapak datangnya lintah dari sawah turun ke kali dari mana datangnya cinta dari mata turun ke hati opah gendeng rasa panen nih nadiak duwar ora dadi ngopo abot enteng tak sangganis nadian ajur kanggo para tuwa hey Haos Om Jos ayo lo mas background yang dikit emang kebongi up jos he para srikandi kembara saja ing kono pitung ya sile-sile prigel-prigel lan ugi ayu-ayu pasuryane ya dur apa men yen kaya mantun ayu dur kebarengan padha dideleng akhiripun putra wayah Sabdaya muda tetelah ini kok ngerti Aus monggo man kaulah diri ade ning ojo bugal ya dur ojo jual jawil ora panak ora bakal jual jawil lo oh jos Hehehe,
bos. Hei, toh, lah, yuk, Yeah, dolan ana sak jroning bendungan Kang Agung ingkang mapan ana sak jroning Karang Katen. Saben liwat tumuju ing rang metes atiku ratapan lungo cicir sun alus-alus rek mane ora lawas pinangka dadi kasure
Mbak Nur. Oke, ini rapat yang kita ngerti. Jos. So. Hei. Kak Ho. Kak Hei. Kembali kabaran binarak Mbak Nur. Bapak siang di kabar Allah. Bapak siang di kabar Allah. Kawalah suhu tuga Mekembal Bapak siang di Amir Sani Amir Kaporo Putra Putri Sati Sampoyo Mujur.